Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Gong. Lelingku sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petra wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Mengker koko Rabing Ndarawati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere dong apa iki? Petruk Panakawan Petruk padha rarja sak praptanira Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Werkudara apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Bagong. Nan. Padha rarja sak praptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarja sak praptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Andel ora iki. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong padha rarja sak praptamu. Slamet. Edan ora basa karo Bendara. Aku takon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Siramu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Petruk padha rarja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Bagong padha rarja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk padha rarja sapraptamu. Sapa iki nggawa sound system? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha rarja sapraptamu peng nang kuping. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana ngono nggih. Bagong padha rarja. Ngenten Ndara Baladewa, ajan iki. Srone Raja Majama, berarti merke apik nggon aku. Srone Raja Majama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono penak kok dicilike salu-salu meneh. Prayogana ngono lho. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Janget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk. Sowan neng apa?
Niku kula mboten iso ngampet sedhi ing ati kula. Ayo. Tulake sarungku tak ajar kowe. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga, lara apa Petro? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedhip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong bapak. Ya, Kang. Heeh. Obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Dumadaan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Terus mboten anu bapak ngendika ngenten iki. Petro, kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng soang ning Pandhawa. Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Lakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula ya melu lara Bagong ya melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti no dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak anggipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa boten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas boten wonten. Ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iya. Gagas ature Petro ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Wah. Rasa nangis. Wagu. Atiku kerloro-loro. Petro, Nun, kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Sing wigati bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Ning aku njaluk ngapura ya Petra. Yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Merga etungen Petra ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho, Ndara Ragil lunga tindak. Iya Petra. Kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon?
Perkarane apa iki? Wis ora kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Sebabe pripun? Petro Nun Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone Ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Bener niku. Terus nalika semana Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandarawati nalika semana paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku menthung ya akeh banget. Iku niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malik tinggal, merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Niku bener. Lah terus kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhen ming Jodipati. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundhung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh. Iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundhung Kang Rayi? Ing perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundhung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundhung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangare nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Lah ora dikonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundhung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Iki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo, Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki men ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara. Terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana
ngusadani bapak nek Pandhawa ora kelakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange Wulara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petro. Karo mikir kan, iki nang ngruntik kata-kata iku terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditrusur perkarane sampeyan sing lumut kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Tuntang Bol kok ora gelem. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana, perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Ha ora, Tru. Nek arep mati yo. Waduh. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndara Dewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi, kowe ya. Ngene piye kowe? Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung wani goleki. Ora sudi, Sediwa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Ingkang Raka Prabu Bisir Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi Ndara Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo kok iki gayeng iki, Gong. Kok iki mengkari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja. Damekke piye to? Nek sampeyan mboten purun goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Banding maneh Petruk kowe arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak seda mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning ngendi papane wong neter katidayan alun-alun. Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ra marep rono kok. Lho gitu iki. Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Kowe. Oh, cangkem itu. Asale ngayal kowe ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoknya sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petro ora mlayu lak jeblok dasmu. Kapokmu kapan kowe? Petro wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa? Apa kira-kira wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apa murasa kokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae mati kae aja. Ayo. Ayo, kowe ayo. Kene ora gendana, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Sirmu piye? Buntuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kadempel, rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani karo Baladewa, sing tawet dene apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pra Baladewa pesaret Sandara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ning endi? Pamane terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerja. Bola-bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok Prabu le mlayu nabrak cagak. Kok nyajeni prisa critane ngonten tenan kok. Iya Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa diantenan Kodho kaya ngono ya nayok mangkelake kan. Jan.
Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Lah kaya ngopo Bagong? Ulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to. Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Konangan iki tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono, ora ngapusi to, Mboten. nek kula wonten maring adhawu. Undutna Prabiyadana iki istaken dawuh. Hitung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti nek neng tuyul. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndak suwun Siadi. Supaya iso mranatakan negara Ngamarta aja nganti padha kasempyok ing aradan ingkang padha nglakoni bandayuda nuningi ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning adhawuh. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula napa ngestaken dawuh monggo ora kula dherekaken. Ora bingkang putra jangkar pun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Ya Antarja ndak tampa. Wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra ing Jodiwati. Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Gatut ndak tampa. Ya Gatotkaca ndak tampa. Pakdhe aku ngaturke bekti kanggo katur ya Pakdhe. Ya Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak, ya Cahedan tak tampa. Wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sangganing para putra ing Jodipati. Gatotkaca wonten timbalan. Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngarsaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Isi Werkudara. Supaya goleki Panakawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel, kowe tak paringi Purbawasesa, Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakdhe. Sebabe apa kok nganti Pakdhe dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Darawati. Darawati ketaman pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbaran pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka Nakula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna. Sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Monggo Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karang Kadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa.
Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gusik Kang aja mangkat sik. Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Iki tak rembugse. Anane Pandhawa Godhang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekelangan pustaka Jamus Limasada uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok kon mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Garut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati, Dik. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodipati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon wis ngowo. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Sedewa ki bener nggondhani pustaka Jamus Limasada. Mergo tekan jaman napa wae pustaka Jamus Limasada ki aja pisah karo Pandhawa. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa kuwi ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki kok sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa Godhang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labuh Pandhawa ora mung nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin Tapa Brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina.
nek diukur nganggo brana picis Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecianing Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane lho, Pak De Mandura rak ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, Tili. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tili. Nggo gula teh. Iya. Ora kaya dhek aku loro to Tili kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandura karo Bapak Jodipati. Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Aku ngenteni karo kowe kok wis suwe banget ngijelke kwitansi. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus iki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didong rada ora lara. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ora cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit ling ngapus tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho kok. Ameng-ameng nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Kowe isin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora blek tendangi. Wah. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara. Bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karemu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo. Kowe ngejawab wae. Aku kakaran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis anak kowe sing Ndara Werkudara banter banter nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ampe. Terus? Ambeke awake ndonga sak iso-isane. Mergane ini modar tenan awake dhewe yakin. Ayo mlayu ndak tenan, doyan Ndara Werkudara. Wes doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sing antro? Ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong.
Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kowe ngomong terus. Bekti kula Den, ya. Slamet to, Tru, pengestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Iya, Tru, aku tak jajan es teh, aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Santai wae, Tru. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae. Sik gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Kang Rama. Ya bapak. Ngopo to kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Setokong. Waduh. Wetengku lara banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak? Nggih. Ha sebabe? Lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik. Lho rak nggutuke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Gutombo bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usadaku. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Mula kula wani kali Kang Rama merga Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Bari bangsa kula wonten Kang Rama. Rasa nangis. Arep mati kok nangis. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio Petruk mati. Culek matamu. Wih diyem-yemi. Mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi.
Ngarep males kok ora. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Doh. Kowe arep kepengin menang karo Bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya Bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel, manut aku, nggih. Tak gawe wirange Bapak karo Siwa Mandura. Kowe tak dandani Petro, tak dandani Cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos gong iki. Jos piye? Amang-amang nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Mudhar awake dhewe. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo, manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara. Ha iya. Nglereng iki aku. Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ambekan. Do ngampet-ambekan. Bagong ngampet-ambekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Sida ora iki, ora omong. Ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa terus. Estu napa? Wela domong iki kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Werkudara ini arep ora dadak. Gembos bane. Petro nunggu sing apik, nggih. Gong. Hah? Lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petro wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe nek rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Go. Oh, nah rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Nek mung cendhek ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong Kakak Antasena piye? Bapa Jodimati. Wah. Ayo kek nyeluk senengku. Wah. Bapak matur kesembah katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja nrempon aku. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo.
Dimas ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Mungsuhe padha karo bapak. Ojo kuwatir. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuh ke bapak tekake iki kontese. Sak karepmu, Gong. Bejo cilaka tok sandang dhewe. Ojo kaya ngono. Wah, ojo nekake aku. Ora kudoro. Boleh dawa. Boleh dawa dong. Bolo dewa. Bolo dewa kakakku apa? Sing prayitno hati-hati, Dimas. Wah, iya. Ojo khawatir. Antasena Mudura mungsuh tak trajake. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nek jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kae apa Werkudara? Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku maca nang ngarepe kanca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu karo aku ora. Menungsa tataran kembali. Petro ketemu Baladewa tenan. Juantel prol glangsar. Kapamu kawan we? Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Ojo ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bleduk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah. Iki kersa iki. Inggih. Iki kersa iki. Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, Gong. Wah. Iki Narayana. Iya Werkudara. Wah. Koko Prabu ngaturi sareh. Sare piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran ki menungsa ngembari karo aku. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe kok piye? Lho. Kersa ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Konangan Andre yo sarene mesti ketok. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk iki tumama, ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Prabu mau tekan kene. Aku ing nderekake wonten wigatine. Yen ngambil pustaka Jamus ki masa tenggo gak kinarya tumbal madali kula Jandara ing Taman Pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen? Setyaki. Wonten dawuh. Kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo orang kusut kaya. Meneng ora?
Lho, aku Natandrawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Mangke piye? Ning sadurunge, ayo. Ana kan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar wisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis saiki padha sumeneo nggih. Pokok Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampun Natandrawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujute ya kowe. Tresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Domongi ngeyel. Yo geletne yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kowe? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku. Aku ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Limasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ing wis dadi jenang, ora bakal pulih dadi sega. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Limasada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora ing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas mangkat dhisik. Wah, yo. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane. Nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel ning kuwantos manahku lho, Ndara. Lho. Nggih kuwantos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika gutang ora gawe tentreming penggali bapak ning malah dadi srana larane bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Meng ginebeng ana jroning batin. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, monggo yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Natandrawati.
Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo derenipun Kakang Sawawi kula dherekaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya para kawan.